kon yaltamisu fihi ilman sahalallahu bihi thariqan ilal jannah. Sinten tiyang ingkang jakahne sukune sikile menuju dalan dening golek ngilmune Gusti Allah, mongko tiyang niku benjing kalih Allah dikampilaken menuju surgane Gusti. Amin Allahumma. Keranten napa para rawuh, keranten niku ugi berkaitan kalih dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula panjenengan sedaya menika dipun takdir kalih Allah diandhapaken saking surga dados penduduk donya niku yen minurute Kanjeng Nabi taksih disangoni sifat-sifat surgawi sekawan hal. Artine napa? Kelak surga bakal ngenali kita sebagai penduduke ketika kita tasih jangkep gadai sekawan hal menika. Terus masya menungso niki modele rupane nggih kados kula panjenengan menika. Masya ngoten-ngoten tasih gadai DNA surgawi. DNA surgawi menika diasta kalih Mbah Nabiullah Adam, diasta dhateng donya niku sebagai lek bahasane jaman sakniki niki sebagai barcode benjing nalika di-scan teng lawange surga niki gampang dikenali kalih surga. Kok papat perkara niki muncul pas di-scan. Nah niki langsung mlebet dhateng surga. Tapi lek sekawan hal niki enten sing burek. Lah maka sing burek niki diubah riyen dhateng neraka. Tapi lek papat-papate burek, lah niku mumbahe ra disuwi leren diucek-ucek riyen Bu. Ya dibaik diri semua. Dawe Kanjeng Nabi arba'atun jawahir fi jismi bani Adam, teng lebete jisim lebete ragane anak turune Mbah Nabi Adam niki wonten sekawan permata surgawi. Dawe Kanjeng Nabi damel napa? Damel sangune anak turune Mbah Nabi Adam kapan lek balik ke surga niki gampang dikenali kalih surga